dina semengko disebratake ning Karang Pradesan nyantri ana ing Bidara Kandhang tekad rasaning manah kula kula kepengin ngrubuhke siraping keprapun Rama Prabu Basudewa Titikalenggan paduka ingkang kula dama-dama dadi jago saka Wura. Dadi jago saka Sengkawura. Pramila saking menika mangtata rasane ndika ngadepi pakaryan agung yen nganti ngabingi cotekon lak untir cagaing sirah jenengan. Gestoke dawuh lajeng kula menika kedah kadya pundi nggih. Dadi kalenggan kula tak matur marang ngasane Rama Prabu. Kahanan ingkang tentrem badhe kula tamerkoreh. Badhe kula alik. Asmane wong Mandura ben dadi godhongake ora kajen marang sapadha-padha. Bangsa bareng anggen paduka damel pangreka daya kula namung sumungking dhumateng karsa paduka siaga dina semengko putau gestokake dawuh nggih. Dina Senin anggara Salasa yen sapa dina Senin anggara Salasa iku Rabu Respati Kemesu Rajukan Tumpak Sakti.